Qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Yasin utawi iki iku Yasin. Wal Qur'ani lan demi Qur'an al hakimi kang penuh hikmah. Innaka satamani sira iku laminal mursalina yakti setengah saking pira-pira utusan. Adi utawi iki adi suratu utawi iki surat iku makiyatun kang bangsa Makkah. Wa sababu nuzulihi lan utawi sebab turune adi surah iku annal kufara sak temeni pira-pira wong kafir iku kalu padha ngucap sapa kufar anna Muhammadan sak temeni Muhammad iku laisa ora ana sapa Muhammad ora ana iku binabiyin dadi nabi wala mursalin lan ora dadi utusan bal huwa balik utawi Muhammad iku yatimu Abi Thalib anak yatimi Abi Thalib wa madhabalan ora budalan sapa Muhammad ilal maktabati maring madrasah wa ma ta'allama lan ora tau belajar sapa Muhammad al ilma ing ilmu minal muallimi saking guru bagaimana yasiru hale kepriye dadi sapa Muhammad dadi iku nabiyan nabi bagana mongko ana sapa al-kufaru wong kafir iku musyirina padha netepi kabeh fi ingkari ing dalem ingkari kufar Faradda mongko nolak sapa Allah Ta'ala halimaha luhur sapa Allah nolak kaulal kufari ing ucapane pira-pira wong kafir wa anjalalan nurunake sapa Allahu Allah hadi surata ing ikilah surat wa syahida lan bersaksi sapa Allahu Allah bidatihi kelawan dati Allah al-jalili kang agung ala risali ing ngatasi keutusi kanjeng Nabi wa nubuwatihi lan kenabiane Muhammad faqala monggo ngendika sapa Allahu Allah ngendikane pripun ya Muhammad Muhammad in angkara lamun ingkar sapa al-kufaru pira-pira wong kafir ingkar risalataka ingka utusi sira fala tagtani mongko aja susah sira Muhammad bidzalika kelawan keingkarane wong kafir ana utawi ingsun Allah iku asyhadu nyakseni sapa ingsun innaka sak temeni sira Muhammad iku laminal mursalina yakti setengah saking pira-pira utusan falamma kanat monggo semangsane ana apa hadi suratu ikilah surat iku dalatan dadi petunjuk utawa pitutuh wa syahidatin lan dadi nyakseni ala risalatihi ing ngatasi keutusi Muhammad wala jaruma mongko mesti apa ana sak temene hadi surah iku syarat dadi apa hadi surah dadi iku qalbul Qur'ani adadi atine Qur'an kama kala kaya oleh ngendika sapa Kanjeng Nabi alaihi ing ngatasi iku tetep ing ngatasi Kanjeng Nabi assalamu utawi keselamatan rupane ngendikane inna likulli syai'in sak temene iku keduwe saben-saben perkara
sababan onone ati. Wa qalbul Qur'an utawi atine Qur'an iku Yasin. Waman waman utawi sapa wong iku qara'a maca sapa man ha ing surat Yasin. Kataba mongko nyatet sapa Allah lahu kedue man nyatet qiraatul Qur'ani ing maca Qur'an asyara marotin kelawan 10 pira-pira ambalan. Yasin. Demi Al-Quran yang penuh hikmah, sesungguhnya engkau itu termasuk orang-orang, termasuk sebagian utusan. Surat Yasin itu surat yang jenisnya jenis Makkiyah ya. Kan ada surat yang turun dari Madinah dan ada yang Makkiyah. Yasin ini jenisnya jenis surat yang diturunkan di daerah Makkah. Sebab diturunnya surat Yasin wasyababu nuzuli, dan sebab diturunnya surat Yasin itu bahwa sesungguhnya orang-orang kafir mengatakan inna Muhammadan, sesungguhnya Muhammad iku laisa binabiyyin wala mursalin, bukanlah seorang nabi dan utusan. Akan tetapi bal huwa iku yatimu Abi Thalib, akan tetapi dia adalah anak yatimnya Abu Thalib. Wa ma dhaba ilal maktabi wa ma ta'allama al-ilma minal muallim, dia juga tidak pernah belajar di madrasah dan tidak pernah juga belajar ilmu dari orang-orang alim. Kalau begitu, fakaifa yasiru nabiyan, masa dia bisa menjadi nabi? Karena al-kufaru musyirrina fi inkarihim. Nah, ketika orang-orang kafir itu berpegang teguh dengan keingkaran mereka, faradallahu ta'ala qaulal kufari, maka Allah menolak ucapan mereka, wa anzala hadhihi surata, dan menurunkan surat ini, wa syahida bidatihil al-jalili, dan bersaksi dengan zatnya sendiri yang agung, ala risalatihi wa nubuwati, atas keutusnya Muhammad dan kenabiannya Muhammad. Faqala, Allah mengatakan, ya Muhammad, in ankarul kufaru risalataka fala taktar min binalika. Wahai Muhammad, jika orang-orang kafir mengingkari risalamu atau wahai Muhammad, jika orang-orang kafir itu mengingkari keutusmu, maka janganlah bersedih bidzalika, dengan ucapannya mereka. Ana asyhadu innaka laminal mursalin, sesungguhnya aku bersaksi, sesungguhnya engkau termasuk sebagian utusan. Falamma kanat hadhihi surah, ketika surat ini itu dalatan wasyahidatan ala risalati, menjadi petunjuk atau dalil dan bersaksi atas ala risalatihi, keutusnya Muhammad, fala jarama annaha syarat qalbul Qur'an, syarat qalbul Qur'an. Maka surat ini tidak bisa dibantahkan menjadi hatinya Al-Quran, sebagaimana dikatakan oleh Rasulullah SAW, kama qala alaihi salam, inna likulli syai'in qalban, sesungguhnya setiap sesuatu itu pasti ada hatinya.
segala sesuatu itu mempunyai hati. Wa qalbul Quran itu Yasin, hatinya Al-Quran adalah surat Yasin. Wa man qara'aha kataballahu lahu qira'atal Quran 10 marratin. Barang siapa yang membacanya, maka Allah akan mencatat baginya membaca Al-Quran 10 kali. Wa kama qala alaihi salam, dan sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, innallaha ta'ala qara'a surata Yasin wa Thaha wa qabla an yakhluqas samawati wal arda bi alfi amin falamma sami'at al malaikatu qalu tuba li ummati Muhammad najala alaihi hadani suratani wa tuba liman tahammala bihima wa tuba li alsanatin tatakallama bihima. Wa kama qalan kaya oleh ngendika sapa ngendika alaihi ku tetep ing atase Kanjeng Nabi assalamu utawi keselamatan. Inna Allah Ta'ala sak temene Allah Ta'ala iku qara'a ngucap. Inna Allah sak temene Allah Ta'ala hale maha luhur sapa wa iku qara'a maca sapa Allah surat Yasin wa Thaha, surat Yasin dan Thaha, qabla ayyahluqa ing dalem sadurunge nyiptakake sapa Allah, nyiptakake as-samawati ing pira-pira langit wal ardo lan pira-pira bumi bi alfi amin lat utawa nisar bumi ngono Mas. apa Utawa ning nisar bumi ngono. iya pokoknya bumi sebelum menciptakan langit 7 lapis dan 7 lapis bumi bi alfi amin lat 2000 tahun. Jadi Allah itu membaca surat Yasin dan Thaha sekitar 2000 tahun sebelum bumi dan langit itu diciptakan. Bagi saya di antaranya itu. Iku pas mulai ini Allah Ta'ala maringi anu ngono Mas, maksudnya itu Mas. Ini kan ini sampai tahun berapa itu? Ya. Gue dikasih pertanyaan. Ya. Diterisake sih. Iya kepot. Falama mongko ngendiku falama samat mongko semangsane mireng utawa krungu sapa al malaikatu pira-pira malaikat. Kalu padha ngucap sapa malaikat tuba bejo tenan. Li ummati Muhammadin kedue umat Muhammad nazala temur alaihim ing ngatasi umat Muhammad apa hatani suratani ing ikla surat loro watu balan bejo tenan liman kedue wong tahammalakan apal sapa man bihima kelawan hatani suratani surat loro watu balan bejo temen di alsanatin kedue piro lisane wong piro lisan tatakal lama kang ngucap opo alsina bihima kelawan hatani surotani. Sebagaimana dikatakan sebagaimana Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, sesungguhnya Allah Ta'ala membaca surat Yasin dan Thaha sekitar 200 tahun sebelum 2000 tahun ya 2000 tahun sebelum diciptakan langit dan bumi. Nah, ketika para malaikat mendengarkan Allah membaca itu, dia berkata, beruntung sekali bagi umat Muhammad
diturunkannya 2 surat ini kepada mereka, dan beruntung sekali bagi orang-orang yang menghafal kedua surat itu, surat Yasin wa Toha, dan beruntung sekali bagi mulut-mulut atau lidah-lidah yang membaca atau mengatakan 2 surat itu ya. Ini sekedar pemahaman di sini dulu aja. Nanti keterangan yang luas nanti. Wa kama qala lan kaya oleh ngendika sapa Kanjeng Nabi iku alaihi ing atase Kanjeng Nabi Muhammad assalamu utawi keselamatan. Ngendikane pripun? Anna ahlil jannati sak temene ahli surga iku la yaqrauna ora padha maca sapa ahlul jannah. Ora maca saean ing suwiji-wiji minal Qur'ani saking Al-Qur'an illa Toha kejaba surat Toha wa Yasin lan surat Yasin wa syuratar Rahman lan wa syuratar Rahman lan surat Ar-Rahman. Sebagaimana dikatakan oleh Rasulullah bahwa sesungguhnya ahli surga itu tidak membaca sedikit pun dari Al-Quran kecuali hanya surat Toha, Yasin, Ar-Rahman. Nanti di surga itu ya ada yang membaca surat Al-Quran, tapi yang dibaca hanya 3 itu, hanya 3 surat itu. Jadi kalau kita membaca melihat atau mendengarkan orang-orang yang membaca surat itu ya seakan-akan kita melihat suasana surga nanti seperti itu, ada suasana seperti itu. Ya, paham toh? Ibu Jawa ini surat tak ngukuati. Wah, masuk Facebook saya. Sampai mana deh? Wa kama qala alaihi salam. Wa kama qala kaya oleh ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku tetep ing ngatasi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam assalamu alaikum keselamatan ayu muslimin utawi endi wong muslim wa muslimatin lan wong muslimat iku kuriaden waca ake ing dauma ing dalem sandingi muslim wa muslimat apa suratu Yasin surat Yasin wa huma hali utawi muslimin wal muslimat keadaannya itu fi syakaratil maut ing dalem syakaratil maut Nazala mongko turun alaihi temurun alaihi ma ing ngatasi muslimin wa muslimat bi adadi kulli harfin kelawan wilangane saben-saben huruf temurun opo asyaratu amlakin 10 pira-pira malaikat yakumuna khali padha ngadeg sapa asyaratu amlak Aina aidihima ing dalem antarane ngarepe muslim wal muslimat sufufan hali berbaris-baris yusalluna podo nyuwunake rahmat sapa asyaratu amlakin alaihima ing atase muslim wa muslimat wa yastaghfiruna lan nyuwunake ngapura sapa asyratu amlakin lahuma kedue muslim wa muslimat wa yasyaduna lan padha nyekseni sapa asyaratu amlakin nyekseni guslahuma ing
si muslim wa muslimat wayat tabiuna lan podo ngiringi sopo asyaratu amlakin janaya tauhuma ing janayai muslim wal muslimat. Sebagaimana Rasulullah SAW bersabda, ayu muslimin wa muslimat kuria indahuma syuratu yasin. Dimanapun orang-orang, dimanapun siapa saja, orang-orang muslim dan orang muslimat, orang-orang muslim dan muslimat itu dibacakan surat Yasin di sisi